yang tahu jatuh cinta, kawitane berpandangan mata. Terus? Suwe-suwe ada rasa, beringas-beringis koyok wong gak kenal. Arek wedok ngajak kenalan. Terus? Kak kandani jenengku Raden Mas Bambang. Deeng guyu aku perasaan, maksud Raden Mas Bambang koyok bedes kerinan. Aku ngomong peranaan londo, wong arek wedok yo gak percaya. Ngerti jenengku yo Kartolo, jare aku iki anake Ulosowo. Dae tak takoni arek Jagir. Lho. Kepethuke no tempat parkir. Potongane singset irunge mbangir, rupane ayu, sayange rada kendhir. Oh, Arjuna. Oh, celeng-celeng diyu. Allah.